Luar biasa. Monggo dipun aturaken wonten Caping Gunung. Diatur kesesarengan Revaris campur Varis. Oh, pasti bisa. DN Pro Audio Gumilang Entertainment Production. Mimi dulu Mas. Mimi. Lo Mas yang ketok HP netok. Di zaman perjuangan anjur kelingan anak lanang biyen mas tak openi ning saiki ana ngendi Kurang ngerti. Gunung tak jodohi sego jago sekane jago yen mendung mas timbul mendung tak ampili ambil apa deh caping gunung dudu payung. iya beda mas Iya, nek caping iku mestine cilik. Nggih. Ya kan nek payung iku mesti gede. Amba, gede, ngono Seperti ya. apa? seperti apa ya Hehehe. Monggo lajengaken yo. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi rejo Gunung desa saiki dadi rejo. tinggal janji Lolololo. ning saiki apa lali Revanis So, pasti bisa DN Pro. Gumilang Entertainment. Lah awakmu mau liwat ndi, Kak? Kandi terima kasih. Terima kasih matur kemana. Muga-muga dawa ususe. Abe. Coba kau sus. Nanti yang minta lagu terpaksa mengikuti penonton. Ayo. Di zaman berjuang mas Oi. anjur kelingan lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi Mas Andi, terima kasih. Kurang ngerti. Tak ampili jumping gunung Dudu payung. Mas Dalam. ngeten iki kok ana amplop kok telu meneh lho tenagaku full Iya. ya dhewe ku to Iku yo Mas dhewe. iku kan UMR
CR. Yo hariane ya Kuwi iku. coretan harian gaji pokok. Maksudnya iki sing Sampingan. nggih ngoten Oke. lho. Ayo Nanti- 3 malih. Monggo. Iki kok mesti iso keluar pol ngisor. Ya, ngono ya. Iki lagi menyiseh tok. Iki nggak usah langsung eple-eple ya. Monggo Langsung lajengaken yo. mudhun panggung malah Mas. Eple-eple. Monggo lajengaken yo. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi rejo Gunung desa saiki dadi rejo. ninggal janji Lo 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 lo. nek saiki apa lali Yeay, terima kasih matur suwun. 3